bakal nindaki permintaan para Pandhawa. Lah kok malah dibuat oleh si Adit ini dikongkon dadi panyarsane wong sesaji.
Iwang Suksma no mangadilinuwih Iwang Suksma no mangadilinuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Duh Koko Prabu, saksampunipun asat punang riwe kang sarta lenggah kanthi satata kepareng kula ingkang rayi cumadong katerangan awit boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu kekalih Koko Prabu Kresna dalah Koko Prabu Baladewa. Perkawis menapa Yayi? Sumangga kula aturi paring dawuh. Prabu Kresna lan Pandhawa menika ibarate kreta jaran sakusire. Kreta jarane Pandhawa kusire Ratu Dwaramati ingkang kanthi mekaten menawi wonten ruwet renteng ingkang dipun sandang kalian kadang para Pandhawa sampun sakmajipipun kula nderek hangu dari ruwet hamadangaken pepeteng. Sumangga kula aturi ambabar pangandikan Yayi ingkang raka ing Mandura nedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun Yayi Aji Puntadewa. Koko Prabu, saksampunipun para Pandhawa kasembadan mbabati Wanamarta satemah para Pandhawa kasembadan adeg praja ingkang winastan negari Ngamarta utawi negari Ngendraprasta, kula kalian kadang para Pandhawa sanesipun anggadhahi niat anggadhahi karekat kepengin ngunjukaken rasa syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih, la lajeng liripun kados pundi Yayi? Duh Koko Prabu, Sabta Ari Kawuri kula nampi wangsit ingkang dumeling ing karna wangsit kala wau saking pukulun Bathara Indra. Inggih awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi Wanamarta menika ingkang sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados kraton ingkang endah lan edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh minangka tandha syukur binanguning negara Ngendraprasta menika para Pandhawa dipun keparengaken ngawontenaken adicara upacara syukur kanthi srana para Pandhawa kinen ngawontenaken upacara syukur ingkang sinebat sesaji Raja Suya. Duh Koko Prabu, sabantuk pahyune ngalah giya tumelah mangolah ngelmu bangkit mikat oreh mangukut kukutaning Siwangga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas ora-ora ning atunggil sesaji Raja Suya lakar kados mekaten dunjeng Koko Prabu.
ananging pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Raja Suyakala wau ingkang rayi kinen nyadong dawuh dhateng paduka Kaka Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Kaka Prabu kadosa pundi? Kadosa pundi syarat sarana ingkang kedah tinempuh murih kasembadaning adicara sesaji Raja Suyakala wau ingkang rayi ing ngamarta kula pun Puntadewa arsa cumadong dawuh Dunjeng Kaka Prabu mekaten Yayi. Selaras kalian paduka Yayi Punta sak pendawane ingkang kepengin ngadani upacara syukur sesaji Raja Suyakala wau. Pranyata punika gegayuhan ingkang sae. Pranyata menika gegayuhan ingkang luhur. Lah ewa dene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suyakala wau cacahipun wonten 3. Syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing ngamarta dalasan para Pandhawa. Setunggal kedah dipun rawuhi Brahmana utawi pandhita cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Punika syarat ingkang angka setunggal. Lah dungkep syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi ratu cacah 100 negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing ngamarta ingkang mawi boten sarana kepeksa. Lah dungkap syarat ingkang pungkasan angka 3 Yayi kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau saged dipun pinangkani. Jengandika Yayi Prabu Puntadewa sak Pandhawane saged kasembadan anggenipun ngadani upacara syukur sesaji Raja Suyakala wau Yayi. Untap utaman ing katong denira karatating budaya denira karatating budaya angin nait yasing dase mangkyo tarajating praja kawuryan musunyarore ora pangrehing ukara karana tanpa palupi hasilar silastuti Kaka Prabu Ndwarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna wonten dawuh Yayi syarat angka 3 kala wau kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka lakar kasinggihan. Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah
mejahi ratu ingkang dados sukertaning bawana. Lajeng sinten Nalendra angkara murka ingkang dados sukertaning jagat kala wau Dunjeng Koko Prabu. Yayi, Ratu angkara murka ingkang dados sukertaning jagat boten wonten sanes kejawi. Ratu ing negari Giri Bajra, jejulukipun Prabu Jarasandha. Duh Koko Prabu, lajeng menapa dosa ingkang sarta kalepatanipun Prabu Jarasandha kok ngantos sinebut ratu ingkang dados sukertaning jagat lan kedah dipun pejahi Dunjeng Koko Prabu. Yayi, kula aturi radi majeng anggenipun lenggah badhe kula critani, badhe kula dongengi sejarahipun laire si Jarasandha ratu angkara murka ingkang pranyata Jarasandha kala wau dados kliliping para satriya tanah Jawa. Kados mekaten sejarahe laire si Jarasandha ngantos saged sinebut ratu angkara murka, ratu sukertaning bawana. Kados mekaten larahe laire Jarasandha. Yayi, Hatan ngawruhi kang tekane tanpa sangken rembulan delik ana gundukaning mega ingkang wasirna putihe katingal peteng dedhet lelimengan madyaning wanagung parandene ana titah ingkang manjing ana telenging wana mahas ing asamun semedi maladi hening haning nggih punika ta warnane Nalendra ing negara Magadha
Sang Nata Prabu Briyudrata. Ana wong sungkawa jroning penggalih. Sungkawaning penggalih labet osak wetawis dangu. Denira Anggarwa Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati. Parandene dereng kepareng pinaringan momongan. Pramila ing cipta meminta mring Siing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah. Kedadak sakala ing mangke ana cahya manter saksada lanang tumurun wonten madyaning wana. Datana sanes nenggih jawata ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya sang Kaneka putra gya hanjogaraken ingkang nedheng Hamaratapa. Briyudrata Uku sing dupa kumelun kening gentya sangapake kawengku sagung jajahan nanging sanget hangiki pisang resikane putra kang hanjok saking wiyati praginjang pak pong buk bolong kali codhe ngetani line aja kaget yo ngger. Kula ingkang tumedhak mring Madyapada merepeki ungganing Briyudrata kang nedheng tapa brata. Waduh pukulun andadosaken kejot raos sing manah keparengaken kula ngaturaken sembah bekti kula unjuk wonten sahandhap pepada paduka Hyang Adi Pukulun sang Kaneka putra. Ya wis ulun tampa gawe bombonging tias ulun. Duh Pukulun mesti kemawon paduka Pukulun boten kekilapan anggen paduka merepeki dumateng jasad kula. Briyudrata ulun wis mangerteni apa ta sing dadi gembolaning rasane Briyudrata. Anggonmu nandhang susah awet wis sawetara suwe anggonmu bebrayan, anggonmu omah-omah kelawan bojomu sakloron ya kuwi Retnadi dalah Retnadati. Ewadene engga seprene durung pinaringan momongan kuwi kang andadekake jeneng kita Briyudrata manjing sadroning alas anglakoni tarak brata. Nuwun inggih Duh Pukulun. Briyudrata wonten dawuh saka wantring tapa bratamu Hyang Pramesti Guru nuding marang panjenengan ulun supaya mrepeki marang jeneng kita kulup Briyudrata. Mangertiya jeneng kita dina iki pinaringan wujute dedaharaning para dewa. Dedaharaning para dewa ingkang winastan pelemper
pratangga jiwa. An samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu sinimpen telenging kalbu pambukaning warana pelem pertangga jiwa pancen kapara nyata lalajeng gandeng cenengipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kaliyan kula ingkang dereng gadah momongan Briyudrata pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana negaramu Giri Bajra. Sakwise mangkono garwa kita sakloron kinendahar wujute pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mangkono muga-muga apa kang dadi sedyamu bakale kasembadan garwamu kekarone bakale garbini. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula. Mara gage tampanana wujute pelem pertangga jiwa. Aja suwe-suwe anggonmu malah dening baliya ana negaramu negara Magadha. Mangestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit do Pukulun Bathara Narada. Iku saknyatane kunjang sereni nangku pada pengaluri ini pangkuni riangkan dirangan dirasa kami arsi angin sasi denan kata
Banjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek Sekar kadung ko ngas gandanya maweh raras renaning driya prasasat kadidene angentosi sileming palawa gabus kumambanging watu item angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun samangke sampun katingal kondur wonten ing negari Magoda tobat kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk sinuwun. Iya garwanipun Kakang wong ayu sakarone. Wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuku tampanana garwaku sakloron. Kula pundi dadosa jejimat paripih. Kula pundi andayanana kasantosan do sinuwun. Kados pundi sinuwun anggen paduka nilar negari menapa sampun angsal damel mahas ing asepi meminta mring kamurahaning Jawata. Wis yayi wis antuk pamujimu pun Kakang wis kasembadan nalikane pun Kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuhe Resi Kaneka Putra paring dedaharaning para Jawata wujute pelem ingkang ingaranan pelem pertangga jiwa. Saka dawing Hyang Narada pelem pertangga jiwa iki kinendahar garwaku sekarone Retnadi lan Retnadati. Ya kanthi lantaran pelem pertangga jiwa iki bisa dadi pancatan Prabu Briyudrata antuk nugraning Bathara wujute momongan Retnadi lan kowe Retnadati. Tadya dara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene Siti Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarapan mring pra abdi ing menawi mekaten
Sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau sinuwun. Tobat. Ampun kados mekaten lho Kakang Mbok. Kula nggih kepengin anggadhahi turun saking Prabu Bryudrata. Nyayi, si Adi kuwi bojo enom. Si Adi kuwi bojo enom kudune ngalah karo bojo tuwek. Supaya si Adi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh. Kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ya Yayi. Ampun mekaten lho Kakang Mbok. Menawi mekaten naminipun menang-menangan. Punika tegesipun boten adil. Ora aku wae sing mangan wujude pelemper tangga jiwa. Aku kepengin duwe turun kula kemawon. Aku wae kowe sing enom ngalah wis mbok wek karo mbok nom aja do tukaran. Kula kemawon do sinuwun. Kula kemawon sinuwun. Kula kemawon kula. Abang biru lampune disko. Awak guru mikir bojo loro. Sing enom jaluk disayang, sing tuwa wegah ditinggal. Andum tresno Mas, uga andum wektu. Telung dina mulih rono, telung dina mulih rene. Sing sedina kanggo wong liya. Apa ya ngene iki ya repote duwe bojo loro apa ya ngene iki. Wis. Aja padha rebutan, aja padha regejekan. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani. Mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu kekarone. Yen wis kok paro pelemah enggal dahareng. Yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine, tak kira iki mengko bakal luwih prayoga nini. Menawi mekaten do sinuwun, kadereng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa. Tobat. Kula tawuri maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh mara gage tampanana wujude pelemper tangga jiwa iki nini. Dosa dyaning sun Gusti welas dase kasose. Maragya para asmara rangu-rangu gonang-arang diah paringa usada.
Sinarita pelem pertangga jiwa ingkang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dinggo rebutan bojo loro peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro wis ora umum pokoke nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sapisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra papat lima enem pitu wis ngancik wahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba ucap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kalih mung wujud separo oh sinuwun simat pepundhen kula donya prapting delahan ngaturaken sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana batobat sinuwun teka kadah kados mekaten lelampahanipun kenging menapa lairipun jabang bayi boten jamakipun manungsa limrah wujudipun namung sepale-sepale sinuwun. Oh, dewa kula nyuwun pangayoman teka kedah kados mekaten lelampahan ingkang kedah kula sandang lelakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmane Prabu Briyudrata ing atase aku iki Nalendra Gung Binetara ning nyatane panjenenganing sun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo. Oh, Yayi. Yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh. Kawanguran dening para kawula ing negara Magadha. Ora wuru ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa. Batobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane anakku, kahanane atmajaku, mundhak bebanger asmane Prabu Briyudrata kene. Kene anakmu tak buange ana sadroning alas. Duh sinuwun. Menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlasna ya Yayi atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendrane pun kakang batobat nanging menika putra paduka lho sinuwun ora sah kakean gunem kang tanpa guna mara gage wenehno aku tak buange ana alas. Ora sudi aku duweni anak kang kahanane kaya mangkono. Tak buang ana tengah alas supaya tetep arum sing dadi asmane Ratu Magadha Yayi. Arum surat panggilan pangeran sari. Arum surat
dewa dewa Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Wanadri ing samudra miyang Wanadri jurang jarana rasilup anakku senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejatine atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas nanging iki mujudake siji-sijining cara supaya ora kawanguran dening kawula sak negara Magadha ya yen pancen iki mengko kowe dikodratake uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa Piyuh ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara aku Nyai Jara kang mbau reksa alas iki wiwit mau aku mambu ana wujuding getih tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan lah kok dadi iki ana wujuding bayi iki dibuang ana tengahing alas kamangka bayi iki wujude mung separo biyo manungsa kok tega banget kowe buang karo bayimu kok kowe tega banget buang karo anakmu ora sumbut karo gawemu yo manungsa bareng bayi wis lair bayi ora salah bayi ora luput kok buang sanggon-nggon iya bayi iki bakal tak reksa gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe bakal tak paringi tetenger Joko slewah jabang bayi Joko slewah sing dadi tetengermu aku Nyai Jara ingkang bakal ngrumat kowe uga bakal tak paringi tambahan jeneng ya kuwi Jara Sanda amarga ngempek eom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara senadyan wujudmu ora lumrah nanging aku ngerti karepmu cah bagus lambemu wiwit mau jer klomat klamet merga kowe wiwit lair ora nyecep susune ibumu yo aku arep nyusoni kok ya wis ora metu sepurane ya cah bagus sepurane ya nang bocah sikit bocah jentara aku kepengin dina iki kowe bisa dadi manungsa sing lumrah manungsa sing utuh
kowe bakal tak dusi nganggo banyu gege. Tak dusi nganggo banyu gege supaya age enggal gede. Sinartan aku nyuwun marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya nang. banyu keke nuwuhaken ing bebayu kasiram ing jabang bayi sakti lan kalaku sakti lahir uga batin kancare sang jara
kapal kaprapal selo selo kagiat kabut kang joko wih latalah ya Biung ana apa ngger Jara Sandha miturut kandhane Biung Jara Sandha iki mung anakmu pupon mung anakmu angkat lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa blakakno Biung Jara Sandha piye mangerti yo kowe kuwi sejatine dudu putraku nanging kowe kuwi putrane Nalendra ing Magadha Prabu Briyudrata iya lho yen ngono aku iki sejatine anak ratu iya kowe kuwi putra Nalendra Jara Sandha ewadene ibumu cacah loro ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati yen pancene aku kuwi anak ratu kenang apa aku kok ora